Virus corona yaiku virus anyar kang nyerang sistem pernapasan. Virus corona pertama ditemukake ana ing kota Wuhan, Tiongkok nalika pungkasan sasi Desember 2019. Infeksi virus corona utawa COVID-19 bisa nyebabake wong sing kena virus kasebut ngalami gejala flu, kanyata panas, pilek, watuk, tenggorokan lara, lan sirahe lara. Bisa uga ngalami gejala penyakit infeksi pernapasan kang lumayan abot. Umumnya ana 3 gejala kang bisa nandakake wong kuwi terinfeksi virus corona yaiku panas, watuk, ambegan sesek. Penyebab salah sawijining wong bisa ketularan COVID-19 liwat cara siji ora sengaja ngirup percikan idu cakawahing utawa watuke wong sing kena COVID-19. Loro, nyekel tutuk utawa irung tanpa tangane wisuh disik sawise nyekel barang sing kena cipretan idune wong sing kena COVID-19. Telu, interaksi jarak dekat karo wong sing kena COVID-19, misale salaman. Cara kanggo nyegah awake dewek terinfeksi virus corona yaiku siji, ngindari lelungan menyang panggonan utawa tempat umum kang akeh pengunjunge. Loro, nganggo masker nalika ana ing panggonan utawa tempat umum. Telu, rutin wisuh tangan nganggo banyu lan sabun utawa hand sanitizer. Jaga kesehatan lan rajin olahraga. Cekap semanten saking kulo, Farha Egita Kamila Tunuha, nomor absen rolas, kelas 11 MIPA sekawan, matur nuwun.